Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Malimana lagi. Jeruk mangan guys, lupa ya aku. Tapi masa iwak ini? Oh berarti mau nih dong dia digolek iwak pitik. Gak mau. Iya. Mau rapat. Gak. Pencila hasil. Berarti mau masa iwak mau golek iwak pitik. Iya. Lagi telepon ya. Roro. Lah aku ngejar konten nih mak. Besok aku lo start. Kalau aku jam 5 balik rono. Oh. Maghrib juga nih. Sesuk yo ngono. Nah apa? Kena apa lah tanggungan kamu rek mak apa lho? Bentar itu ya mak. Masak asin sih enak rasanya. Enak mak masakanmu. Sayangnya renek sambelnya. Tak yangi. Enak. Lah kerupuknya di? Di gua kerupuknya. Itu apa gua? Tak lendi. Enak. Nak ta? Nak. Wong anggere mangan teko enak kemarin dhewe malah mangan. Cuma kan sok mana? Mangan gini aja. Da aku rono mah pas karo makan wedhus sih asinmu sing utuh ora enak mangan. Urung wong urung enak semangan wong. Tak jumput sih. Bar masak budal. Jadi apa-apa. Lha gak ngebor gak ngene ku ngebor mak. Melok ini masuk. Ora kok. Hah? Apa banyak? Dewe melok semar ke bang. Dek. Ayam mah gula. Hah? Bakal diwan balik guys. Aku nampak. Aku bang. Pap. Bang. Banyak desa lho. Bayar. Biasa loh. Asta. Asitan atau mana nak? Gua kan bilang mobilnya. Es. Hah? Bang Dewan agak balik. Es noe. Kalau Bang Dewan agak balik. Itu guys ada jalan. Apa nggak bah? Boleh Arif. Oh Arif. Dan jalan. Oh jalan di. Jalan tebu toh? Punya di skiman nih paling. Jalan hubungannya di skiman. Kayak Mbak Putri. Baik ini hati lombok dipangani gak pedes sama? Kenal lembut. Lu Gak pedes. enggak pedes apa ra? Bong wetos. Gak. Gak pedes. Gimana aku nganu orang mangan dong dua etak. Lek kur dulang dua etak dong mangan aku. Lah ngaret aku lek opake pirang-pirang dina sak ngaret. Bangun ben wong apa ngarit. Panem. Iya ket kan kalau kita ketemu di Mbah Surip, wong ngomong gak nganu go ngaret terus cuma aku ngaret. Ngaret sak pakanan tak pakanan wedhus kabeh yang Ngarit dong nang arek. Dong nangko karo klanding arek. Iki kandeng rene. Klanding entek pisan dipangan. Dong nangko campur klanding kok. Aku mau tekan es ya. Aku enggak bisa Lah HP ku mau itu tak ngejoli lah tekan kono es rang itu HP ku. Mana? Enak. Apa? Hah?
Sempakmu dibuang. Kakak kan bisa katakan Ada yang bisa kau tuh. Dia apa dibuang? Emang kan ngebuang lah. ya kakak Jawa pasti kecil kan ini. Tapi gak balik Rene nih. Putelak Jan, putelak. Lali. Telak nih. Itu Pak nek asal Pak. Sambut. Enak yang sabar. Aku es lebihan paling es dino pisan. Hah? Es lebihan paling dino pisan ya ini. Hah? Mantan batin. Mbak. Sekarang masare keren. Besok paling. Dan ini kapan? Sesuk rene yo. Pisan masare rene. Besok bar besok. Kok njajak kowe mulai kono. Bar besok paling. Bayu lek kena copyright ora ya? Oke ya enggak musik ya. Bisa kok masno. Bisa kok masno. Biasanya bisa ya ora nek nyelep ngono kayak anu iki lagi copyright musik. Hah? Sak? Kenapa? Ora. Oh mulai glibet ae kok. Oh mulai glibet ae. Tapimu tak pakani dong ora gelem. Ora tuh. Mbak, itu dipangan titik. Mak iki masak ngono wis enak. Padha ae, Mak. Rayu-rayuan. Aku pengen tahu iwak-iwakan. Sing penting ana artine mangan. Aku tempe tahu paling bakwan didedel. Lah paling besok ki dulu didedel Mak. Enak Mak ini senengane ngono. Apa wis medhok? iya. Aku penjaluk Njalukan aku yo nyemek ning kono. sing cilik-cilik. Mau wedhuk mak biline dipenyet iki kayak ketan ya lho. Kayak terus oke sing blanyeng iki gak dek iki pero. Kayak bili ketan lho. Lah ya wis medhok. Wes. Kalau pilih Pilihane ape mek orang sida mek. pilih sing kisut-kisut. Yang kisut-kisut terus medhok. Dan yang kenceng-kenceng mak pilih yo gak medhok. Anak sing kenceng ta. Anak sing kenceng Mas Ditut. Apa? Maksudnya digodok ya mak. Malah pikir teko dindi. Iya tau iki. Ya omong kok manggi. Wis macet jol. Aku liwat lah langsung mau ganjel kayu itu gambar. Senengane. Lalu kon liwat ndi? Lah ngarep. Liwat ngarep radio kok, Mbah. Mangan, Mbah. Lombok coba buat. Iki kacang nih.
Iki lho tak pangan. Terus balik i. Bapak ya endi nak? Makan toplat. Nah, karena kasat. Entas gone agak mondhe payak. Aku gurem nek ngene ayu. Lah iki digawani. Anu. Gone entar agak mondhe payak. Pedose piro ya, Mbah? Aku ngarep ke ladeng. Andeng omah. Ngarep omah kae, sing sisa ngarep. Lemu-lemu. Enak ya, Cak? Enak. Mangan wasane enak, guys, jare. Aku suwe gak meletok. Lah iki gak pletok to. Ya meletok iki jenenge meletok jenenge. Pletok gere kudune jangan lompong, Mas. Ngomong endi wis garing-garing kok. Lompong andenge nang iki sak enek deh. Gamak lah tak jangane. Jabote aku nang gatel. Coba nang apa ngarep deh. Apa? Mungkin jam 5. Nek gak sesuk-esuk. Nek gak Nek gak mau mbok disera. Hah? Gak mbok Tak dusi teh. Rambutnya lama potong dek saiki malah rapi. Ya iya timbangan teng Rambutnya. Dipotong dek malah rapi iki Mbak Putri, guys. Gak ketok. ngono dupane. Youtube-ane andor ini apa? Ben ketok andok rene. Kenapa andok ngeteng kuwi? Wis pandang. Ndak. Ya ben no. Ngopo kae. Iki Mbak Putri, guys. Piteke akeh. Ini kayak sito Mbak tak bakare. Oh, ala bisa sirang lah bisa itu. Sing endi? Ndok. Ndoke pitu iki. Terus jingkremi sing enake. Delok nggon aku anak ngendok, anak angkrem pitek loro ka lho, pitek mah kok duduk. Kok darane ndok iki. Nang ndi? Nang anding sapi. Nang kidul kandang. Lah ginae piteke akeh iki. Didol lho, Mbak. Lah pike apa? Cuma iwak gila. Dibelah. Tak kira tuh gak dibelah biar ngendok-endok. Sorene kowe. Wah, irung ya. Wong Kalimantan kok yo irung-irung kowe. Wong Kalimantan iki ayu-ayu, Mbak. Iki iso kenal yo buku-buku ngono. Lah aku yo Jawa kok nek asli Kalimantan yo putih ya. Wong Dayake ayu-ayu, Mak. Putih-putih. Ngono kok salah domo. Salah iki. Salah sepat iki. Dia Mbak ini dipakani lombok ya. Kowe ki njaluk dhewe ora aku ora makani kowe tak sampluk samra. Asmu lho. Masa biyen aku ireng, Mbak. Ireng balik kok Kalimantan. Lho koyo apa kan. Iki buku-buku tenan nek masak urip. Saiki sayu. Ndang golek bujune, tinggal bujune ndang enggak. Saya Mbak sok golek sok ben. Sol. Apa nang? Kowe nang Nang kamar loh. golek ini apa nek kono ndek golek ini. Nang dipijeti ana. Ya ngono, bakal metuane pijeti ya. Aja malah ditek-tek. Karepe apa ora eno? Iki pacar Ino iki banget nek dite ditoto. Ya gak apa-apa ya. Lurah duwe. Duwe arek cewek emang di ngono lho. Ora maksude anake wong ora duwe, ya ngono lho. Padha ae, Mbak. Ketemu kita mencatat tapi lho. Tani nah, aku metu anak tumono ya enak. Cuma kok ndi? Botol tunggal rende. Marotone dipetani nah. Yo to, yo nah ya.
Letrin dia mantu, guys. Gatel iki kok. Letrin dia mantu lho. Lah aku mesti gatel no. Mbak Putri ngendi, Mbak? Wah, ngalah roe. Dia apa? Berarti gak melestar. Kon ngotot brako apa-apa. Ndek sini lho teko kok. Kita. Teko kon. Tekem lho, tugas dicek. Dijimuk bojone. Ora bojone nang kene. Oh, bojone kene. Melok nyopet jawan. Ora nang rene berarti gantian. Oh, karo Wah, urip. nanti Dilasi kok ora nang rene. Tarik ke putri putri. Ora tuh. mulai driyok ambekan. Lagi ki tumoy temo kondi to mak enek-enek. Tinggal rubah. Tinggal paling pan koyo warnan dong lampoi ke dian. Anu rek kono. Angger anu anawan kopi. Tunggal keringet itu sama bletek. Masa iya? Mbah, Tinggal keringet tumoy. Lah rasa esuk-esuk petan ndek nang gone. Miko ngono. Lah wong esuk kok petan. Juga nang tanggane aku. Ya kuwi ki harta karun nih, Mbak. Harta karun. Iki lho, guys, pacar Inu, guys. Wayu gak, guys? Semok, sak tuwonge sing paling semok iki pacar Inu yo. Paling anak sing semok. gede jabut betul ngono lho, Nak. Ora iso nek rancu bisa. Masa lewat TV koyo ngono ya. Sapa? Sapa ya? Mati. Dril kowe ki ra ngaji ra, Dril? Rai. Ganti apa ora kowe? Kamu muni piye nek bar tuku es krim ngaji nek malah gak budal ngaji. Heh? Di batur gak ngaji nek jadwal ngaji nek kontone ben ngaji yo. Lah kono aja ketemu. Wes sing Rambutnya bundek itu. wes sing komen ya. Ya diculik itu rambutnya bundek. Dari sapa? Ndek malu kowe nonton ngono. Ndi? Terus mati kono. Masa? Sing anu tau kita. Rambutnya bundek itu kita kirim. Ora yo wong anu kancane. Ora mau tak inget tuh ngepeng gini kok. Kan ngerti lagi konten mah. Mek aku Dril. Ini Mas Ari. Dulu ngono lho, Naja. Ngene lho nang ngene lho. Jabot ngono lho. Ngono. Langsung ngono. Suwe nek dibrok kabeh. Guys, gitu aja guys, masih banyak yang udah setia nonton konten Alimatan TV. Iki lho pacar ini ngai dhewe. Lambemu aja ngono. Wong iki lho ndek pacar dhewe kok iso. Semoga kalian semua sehat selalu ya guys. Buat hamba Allah dan semua family online. Dadah, sampai jumpa lagi. Dadah, Mak.